Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tiba saatnya sekarang untuk kita ikuti bersama acara Mutiara Hikmah bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Kedinding Surabaya. Kali ini kita sudah sampai pada seri yang keempat dengan bahasan Tata Krama Berdoa. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Para ikhwan akhwat fil masyrab wal muhibbin wal mu'takidin rahimakumullah wa hadakumullah ila aqwamit tariq. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, dalem sampun matur kelayan panjenengan sedaya menawi kawula badhe ngaturaken pinten-pinten pematur ingkang ngingingi dhateng waosan-waosan ingkang pundi waosan-waosan kalawau ingkang saged bantu dorong angsalipun berangkat kawula lan panjenengan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi pinaringan istiqamah, pinaringan tumakninah, hasil sedaya tujuanipun, tujuan duniawiyah wal ukhrawiyah, kagem meraih mahabbah wal ma'rifatul khassah wa taqarrub wal wusul wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu hikayah wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadepi perang Badar, terus pun di Kanjeng Nabi niku ndonga dhateng Gusti Allah, oleh saking nemenin ndonga menyang Gusti Allah hatta saqata rida'u, sampai selendangi Rasulullah niku napa lugur, napa ingkang dipun tangis ding Rasulullah, ya Allah ya Rob intahlik hadhil isabah lam tu'bad ba'dal yawm, mek sampai panjenengan niku ya Allah
Mboten menang no perang Badar dateng para sahabat kula sedaya niki, mboten wonten tiyang ingkang nyembah dateng panjenengan ya Allah. Telas sedaya. Mergo pancen niki sing enten. Coba. Nangisi Rasulullah kaya ngeten niku dipun aturi dening Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Sampun Kanjeng Nabi, sampun Kanjeng Nabi, inna rabbaka mu'jizu wa'dah. Ampun Kanjeng Nabi, pun kados ngeten to Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala jelas Kanjeng Nabi, jelas Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala niku bakal ngelestare akan memenuhi janjinipun, panjenengan niku bakal menang perang Badar Kanjeng Nabi. Tapi tetap Kanjeng Nabi ndonga dateng ngersanipun Allah. Niki tiyang kalih niki priyagung kalih niku sami beneripun, namung Kanjeng Nabi luwe mulya luwe mergo napa? Mergo Kanjeng Nabi mboten mandek teng janjine Allah. Nggih ta? Mboten kados sampean kalih kula. Barang wis dipun paringi, barang pun pasti hasile, barang pun pasti bakal terleksana kendo. Nggih napa mboten? Mek wong para aulia illah, nggih ta? Napa male para anbiya wal mursalun la yazalu tiraruhum wala tanqalib faqatuhum. Terus nggih ta? Dadi Kanjeng Nabi niku mboten terpengaruh cara isi batin napa? Modele nangis, modele sedih, modele ngetokno banyu mata, tapi hakikate ngerasa disauti karo Kanjeng Nabi. Nangise mergo nangis cinta, rindu dateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Dek, aja ketok zahir. Niki lho rindune niki lho. Panjang apa kira-kira? Nen? Mele pundi? Delek pilihanipun Gusti Allah. Gusti Allah. Ya napa caranipun derek dateng pilihipun Gusti Allah? Qala Sayyidunal Imam Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu an. Niki minangka napa? Putusan kullu man lam yakun fi du'aihi tarikan likhtiyari wa radiyan bi ikhtiyaril haqqi fa huwa mustadrajun wa huwa mimman qila lahu uqdu hajatah fa inni akrahu an asma'a sawtah فإذا كان في دعائه مع اختيار الحق تعالى لا مع اختيار نفسه كان مجابا وإن لم يعطى والأعمال بخواتمها. Pun ge dawuh pun sapa wae ing dalem oleh ndonga menyang Gusti Allah gak ninggalno menyang pemilihe margo ridho karo pemilihe Gusti Allah. Uang sing kaya ngene iki senajan dituruti, senajan disembadani penjaluke menyang Gusti Allah, iku padha karo wong sing dilulu, padha karo wong sing dimanjakno karo Gusti Allah. Artine peparinge Gusti Allah niku napa? Ndadekno laline adohe atine karo Gusti Allah. Iku makna istidraj. Lah uang sing koyok ngene iku padha mbek uang sing didawi dening Gusti Allah, weono uang iki aku gak seneng ngrungokno suarane ndonga menyang aku. Mergo moksa
Bon. Tapi mek tiyang kala wau ing dalem oleh ndonga menyang Gusti Allah gak ngetutno semata-mata memaksakan diri menuntut kemauannya, tapi dibalekno menyang pemilih Allah. Uang sing koyok ngeten iku napa senajan boten dipun paringi dening Gusti Allah, niku uang sakjane disembadani dening Gusti Allah. Ben? Merga napa? Merga pun dados putusan wal a'mal bi khawatimuha wal akibatu lil muttaqin. Lelakon apa wae sing didelok iku duduk saiki besok sing iso mbuktekno ana ngersanipun Allah. Kita mboten ukuran sak niki. Jadi mek pun ngeten, kula kali sampean niku napa? Mek ndonga niku nggih sampean nyuwun teng Gusti Allah. Ya Allah, ngeten. Kaula ya Allah nyuwun sepeda motor. Monggo. Kita, ya Allah, kula nyuwun motor. Ya Allah, kula nyuwun sawah. Ya Allah, kula nyuwun pundah macam-macam. Sampeyan sebut. Mek sampean panjang senenge nyebut kabeh. Nggih ta, kula eling, kula nate teng Multazam. Nggih ta, enten siji tiyang niku ndonga teng Multazam teng Mekah mriku. Nemplekno dodoe teng Multazam. Napa kali nangis, wah sing dicaluk niku kabeh. Ya Allah, mbok kula. Ya Allah, bebek kula nyuwun iki waduh. Dadi kula niku mboten sida kudu guyu. Nggih ta? Iki apa sih iki? Sak desa kok borongan. Nggih ta? Disebut siji-siji. Sing kula dadi iki niku mboten napa-napa. Cuma mugo wong tarika kula tak takon. Wekdal kula kali sampean niku nyuwun teng Gusti Allah sepeda motor. Kula nyuwun keng Gusti Allah nyuwun montor utawi kula niku nyuwun muga-muga si fulana dadi jodoh kula. Kira-kira teng mriku niku sing ketok niku madhep teng Gusti Allah napa ketok-ketokan sepeda montore. Nen kira-kira. Nen? Ketok napa? Nen? Lho niku lho. Kadang-kadang ya Allah, muga-muga kula sampean paringi slamet ya Allah. Niku murang-muring kare kula ya Allah. Sing ketok niku mboten Gusti Allah. Si fulana nggawa pentung. Nggih napa mboten? Lho, niku lho. Bon mboten napa-napa, pancen sik durung kelas e. Nggih napa mboten? Pancen durung kelas e. Lah, senajan kaya ngeten, sampean sebut kabeh. Tapi sampean lungguh teng kaulanipun Allah sing nderek tunduk ridho dateng pemilih Gusti Allah, sampean jawab namung ya Allah ingkang kula suwun kala wau ya Allah menawi ndadosaken kuatipun iman kula. Nah ngene lho, mek ndadosaken saenipun sak keluargi kula, ndadosaken ibadah zikir parek dateng ngerso panjenengan ya Allah, sampan paringi ya Allah. Menawi mboten, mboten ya Allah. Yo ngeten lho. Uang sing kaya ngeten niku padha mbek nyuwun nderek pemilihe Gusti Allah. Ya napa kira-kira? Siap? Nen? Nen? Mugimu ki sampean ngeten nggih, sampean dilu omong Jawa. Apa mana kanca-kanca nggih sing badhe umroh niku wis gak usah bahasa Arab. Nggih ta omong Jawa. Nggih, ngomong napa mawon pangeran niku ngerti. Nggih ta, sak awak kula kali sampean mboten lancar, cuma oleh barokahe macae donga persis napa ingkang dipun dawuhaken dipun doaaken dening para masyayikh. Ngeten, tapi kadang-kadang niku mboten hadir. Nggih napa mboten? Dilu nggih tak padha-padha urup-urupan, tepak macae genah sing diwaca tapi atine umek. Gak patek tepak, gak apal diganti omong Jawa,
tapi diniati nderek niku mergo mboten lancar, tapi iso hadir atine mele pun di sampean. Nggih niku omong-omongan, nggih niku hukum donga nggih mboten dibahas teng mriki. Nggih niki cuma minangka mukadimah kula baleni malih. Sampean niku kepingin iso donga napa cuma maca donga? Nggih? Maca du sing akeh tentu kepingin iso donga. Pun nggih. Kula gawe catet-catetan cara ringkes nggih, wau enjang. Nggih. Syarate tetek ratata kramane wong iso donga menyang Gusti Allah. Ingkang pertama inggih menika al adab fil batin wa huwal aslu fil ijabah. Nggih, tata krama ana jerone ati. Lah niki sing dadi pokok pusate dungane dipun sembadani dening Gusti Allah. Siji at-taubah. Nggih. Kudu tobat menyang Gusti Allah. Nggih. Ingkang nomor kali waruddul mazalim. Mek pancen ana barangi wong-wong sampean mampu nggih kudu balekno. Balekno. Nggih ta. Mek sampean mboten iso balekno nggih, monggo sampean ngomong sing terus terang. Ngeten. Nggih. Ingkang nomor tiga wal ikbal ala Allah bikun hil himmah. Ngeta sing iso oleh madep menyang Gusti Allah. Loh, carane madep niku napa? Bikun hil himmah. Klayan sejatining dorongan apa sing dadi kepentingane? Artine niku napa? Saman kali kula niku napa? Mek nyuwun teng Gusti Allah niku ayo ndadekno abot ana jerone atimu masalah niku ndadekno ditemeni teng Gusti Allah. Paham nggih? Aja dikira iya aku iki nduwe utang duwe ngene ya Allah, semoga-moga iso nyaure. Terus ya apa? Zaku tak sembahyang hajat. Mari ngono ndonga. Mboten enteng-entengan ngeten, mboten pancen ditemeni. Ngeten lho. Niki kathah kula kali sampean niku lelakone wis dilakoni kanggo memenuhi napa? Syarat-syarat zahir iso ngatasi kepentingane, tapi kenyataane kula kali sampean ing dalem nglakoni gak nganggep penting, kurang semangat. Niki kathah napa mboten? Sampean kali kula sembahyang hajat saben ba'dol isya. Niku sing akeh niku cuma minangka hasil ganjaran mergo minangka wiritan istiqomah. Sik dereng memenuhi kewajiban sing dadekno kepentingan kula kali sampean mergo sampean mboten nganggep penting. Niki kata. Nggih ta? Kata ijazah niku kata, ijazahi wis lelakone ya wis dilakoni. Dorongan ini kadang-kadang niku. Nggih ta? Pun niku syarat sing nomor setunggal. Nggih, napa? Adab fil batin. Ingkang nomor kalih. Wa yuqaddimal 'ala ad-du'a alhamda was-sana thumma as-salah ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingkang nomor kalih syarat tata krama syarate wong donga niku napa? Sadurunge donga
muji menyang Gusti Allah dhisik. Nggih, ngalem dhateng ngersanipun Allah. Sabakdane ngeten napa? Ayo maca selawat salam dhateng Rasulullah. Nggih, sing pertama wau sampun to tobat muji. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah kula tasih panjenengan paringi tetep Islam, tetep iman. Lho ngeten. Alhamdulillah kula panjenengan paringi cekap. Panjenengan jembar mana? Nggih. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kaulo panjenengan paringi seger waras. Nggih. Ingkang nomor sekawan, alhamdulillah kulo panjenengan paringi cekap. Niki dhisik. Nggih. Pun lah mek pun sampean kaya ngeten, nggih. Baru kula kali sampean niku napa? Nyuwun dateng Gusti Allah. Nyuwun mboten ujug-ujug Allahumma mboten. Nggih, niku sing disyukuri dhisik. Ben. Nomor pinten? Nomor 3. Tata krama syarate wong donga niku napa? Kudu neliti-neliti. Kudu merhatekno. Nggih, kudu niteni waktu-waktu ingkang mulya. Waktu taunan sing mulya nggih menika wonten ing Yaumul Arafah. Ngeta, waktu ingkang mulya ing dalem bulanan inggih menika wonten ing wulan Ramadan. Ngeta, waktu mingguan, waktu sing mulya niku napa? Napa dina napa mingguan wonten ing dinten malam Jumat. Niku harian tahunan, bulanan, tahunan. Nggih ta? Tapi untuk waktu-waktu ing dalam waktu setiap malam niku napa? Ing dalam waktu sahur. Mek sahur niku jam pinten? Nen? Jam 3. Saman kali kula niku lho sahur jam 3. Niku mergo pancen mulyane waktu sahur, waktu ing mriku malaikat Allah Taala tumurun teng samaid dunya. Napa mergo saman niku sahur parek subuh supaya gak patek luwe terus pundi kira-kira? Nen? Sing akeh. Nah, nakal. Lho pancen Kanjeng Nabi nggih dawuh, kon iku mek sahur iku wayah iki. Cara zahir nggih, tapi cara batin mboten teng mriku. Cara batin niku oleh diomong-omongno waktu sahur niku merga napa? Merga wonten ing hadis alladzi rawal Imam Bukhari wa Muslim an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Napa dawuhipun Kanjeng Nabi yanzilullah kulla lailatin ila sama'id dunya napa hina yabqa sulusul lailil akhir saben wengi nggih napa Gusti Allah niku bakal temurun ana ing langit dunya sampai napa sik wonten karine sepertelone bengi sing akhir ben. Nggih, niku napa? Waktu sahur. Pun nggih. Kula mirsani wonten setunggalipun riwayat.
saking sahabat Jabir radhiyallahu an. Ing mriku panjenenganipun pun mireng saking Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhaipun kanjeng Nabi, inna fil laili sa'ah ma yuwa fiha rajulun muslimun yas'alullah ta'ala khairan min umurid dunya wal akhirah illa u'tih. Dawuhipun illa a'tah, dawuhipun kanjeng Nabi, ana ing siji bengi iku ana saat-saat waktu-waktu tertentu. Sing endi saat-saat waktu tertentu iku mek sampe ana wong Islam tepak iku nyuwun menyang Gusti Allah sangka keapian sing urusan dunya apa akhirat bakal diparingi karo Gusti Allah. Wa dzalika fi kulli lailatin hadzal fadl adzim. Dadi niki setiap bengi. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' wal iqtida' bi ibadillahis salihin fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fid din wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.